Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misalnya ana kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe aja gedhe. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan utawa demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Yo repot, apele rugen paling gak dakwahi. Ndak wae wong rada suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksude bendekne nyimpol. Ya sembo kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nak iku dosa. Engko nak diwapeli wong fasik malah panjang. Ya iku penting. Mulane kadang-kadang pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Ani kula nggih syukur be pangeran teng Indonesia wong alim nggih kuwata, wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa kathah. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Golek wong alim piye wae lengkap. Sing alim urang pondok nggih kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet nggih kuwata, sing zigzag nggih kuwata. Jos wae Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo gongko ra kathah sok. Ana kiai alim zuhud ketok dadane ora pantes. Sare kiai imam masjid terus kathok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora camah? Camah. Nak ruhin? Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu rokan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe botol atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas pokoke ngono. Ya pokoke ngono. Mane cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nak dene eling ya kon dandani tapi nak ra eling wis kadung wis anggap sah tapi mek kandhani ampun baleni mbah dadi kandhani sah tapi kandhani ampun napa baleni karena tadi istihad itu ya angel tenan karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat niku nak pupu sing mepet tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur ana pupu sing mepet dengkul padha-padha pupu kira-kira ekstrem ndi ekstrem sing mepet dhuwur apa mepet ngisor ekstrem sing mepet dhuwur iku wong kan dinurani dhewe-dhewe ora usah mbok terangno wong mesti itu nah ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal birri tentu maknane ya mau ketok sithik sing mepet dengar. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi. Hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kowe dadi manusa penting sitok cara kula penting ora usah sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Ibi Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena salat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Cekak. Itu kan melanggar napa? Etik. Jadi ra usah disahno tapi dianggap melanggar napa? Etik. Iku cara ijtihad ulama. Jadi ana sing senengane ngomong sah tidak sah. Ono sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh tenan fatwa kula. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern. Jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi. Tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha. Sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunatan am wajibatan. Witir itu wajib atau sunat? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu.
Salat al-witri iku dilakoni Nabi ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah iki wajib napa mboten? Pokoke Nabi nglakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip Ibnu Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang lakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa-apa. Lane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo wis ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunat. Dadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata wong iso ngaji to ora. Kulo nu termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Lane wong yo ana korban bareng dadi wis ngono. Lane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Yang sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat utawa mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nate beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid kuwi Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat itu nak bau ra enak iku. Ora seneng. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Lah kan yang fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot ora dimafhum. Aman saya kita bedheki. Oh, itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok dikiabab sing. Nah itu kan terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sampean niru kula lah. Kadang-kadang ono ki ekstrem. Aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing dibojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Wah, acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim. Tak takoki kenapa kira seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula ku masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin, kecewa di bojo elek. Lho ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa lek. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksud dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak resepsi. Oke, dalam sisi itu haram.
Tapi piye-piye kita itu wong sibuk. Ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana persepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak delok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram ben padha ae. Ora mbok mafhum, ora nemen ra apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nek kita bajuri jelas silaturahim malimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nek ana resepsi udah teko. Ya muni haram, nek takok ya teko. Mbah lah haram kok teko. Ya teko ya teko, haram yo haram. Jadi ya teko haram yo haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu mang ulama, kaya kula jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita nggih ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jeneng kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau udah ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongo elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram, syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiat kan terus kancanan wong elek-elek tok, bangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kula ora ngrasani Gus. Kula genate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan elek. Ora kancanan elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kowe darani elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira. Kulo mboten darane elek Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nek ora ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok mbak arani ra nyahwati tersinggung to. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta hak. Angel ning donya ku ya angel. Nah makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan, kalau bahasa Arab daran Libanon, Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Orang bid'ah tentang monokromo nih bid'ah wis bid'ah, terus dia munggah. Bukan gunung kidul, gunung di pokoknya munggah gunung. Dia itu saking kepingin menjauh dari haram, karena tiap jagungan itu mesti ngerasani uang, mesti ada. Padahal di sini orang dangdutan, dereng enten. Terus akhirnya dia mangan suka, ini suka tenan, suka terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi delingno, kowe ku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang saleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akalatal hasis. Kalau si apal takbire. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah.
Saiki saya tak bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak saleh. Jadi ini uzlah ini haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mulane kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Sale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo. Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Ya ada napa? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misale ana kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe aja gedhe. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan to demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Yo repot, apele rugen paling gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpol. Ya sembuh kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nak iku dosa. Engko nak diwapeli wong fasik malah panjang. Iku penting, mulane kadang-kadang pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Lan kula niku syukur be pangeran teng Indonesia wong alim nggih kuwata, wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kathah. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Ora wong alim piye wae lengkap. Sing alim urang pondok kowe kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet kowe kuwata, sing zigzag kowe kuwata. Jos ora Indonesia iki jos. Monte sing kepleset yo gongkor kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mane taraktum ummata Muhammad baina aidil muqtadiyah. Jadi misalnya ono kiai kok penggaweane ning Bringharjo ning Malioboro yo keben. Ben ono wong saleh ning kono dadi malaikat tuh didelok kok ono sing wiridan. Ora kok kabeh iku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik, wong saleh dilindungi pangeran terus ngono wae kok angel teman. Pernah Abu Darda itu tiang khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiang gubernur Sam, zaman itu belum presiden gubernur. Abu Darda nembak Abu Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat enggak dikategorikan riba. Sama harus detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kali itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam. Keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar. Ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia. Karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Jadi Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa. Misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam. Itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Jadi tiap dino tuh ya muqallibal qulub sabit qalbi alati. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib. Saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem. Kenal wong sing LP ora gelem. Oleh nahi mungkar iku kapan wong kenal wae ora gelem. Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem. Oleh kapan wae bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok
Ya nak londene wis tuwa elek, nak wayu menarik. Bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lah terus pase piye Gus? Ya ora ono pase, pokoke ngono. Pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil qiyamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil qiyamah. Itu semesti antara kita tetap bena aidil muqtadi'ah, kita kumpul orang banyak sing macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil qiyamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu wabena rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina ben dadi wong salihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total yo dosa, nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane nak takoki pangeran. Lah kowe dadi pengedar narkoba, Nduk. Lah agar kiai nggih ngedo iku lho. Sing marek ki bandar narkoba. Nggih Gusti ki kiai-kiai iki salahno. Ora lara kene. Terus ki piye jawab Gus? Wah ngerti ngono tak kancani. Ayo ra iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun mesti wa bainahuma umurun mustabiat. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil qiyamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali macam-macam. Ono sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobaté. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Niku masyhur itu ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ana kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing sing resmi mau ngipi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiaiku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dekne balik kanan, gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule wong iki tenang. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik? Aku rata ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awak kotok aku. Sing separuh wis tak tobatno saiki ning masjid. Saiki separuh tugas kowe nobatno. Bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi wali tenan. Ya Allah, jika saya wali Engkau maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengin tobat. Ya semua, wes saiki anak buam kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Gue keramat ketemu nopo? Keramat. Nek ngono ya sumpet. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, saya ulang lagi ya. Apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasane guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyange. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha, saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling.
Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sih kalau maksud logikanya. Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu juga dadi fitnah. Seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke mau kowe juga selamat tem yo wajib. Lah kowe ora ora selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat mareki ki aja suudzon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina ya wis ngono wae. Lah pasti piye ora ana pasti pokoke ngono. Ya wis ngono, ya wis ora ana pasti pokoke ngono. Mane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku ana wali kados Sunan Ampel, ya ana wali kados Sunan Kalijaga. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Ya kan masyhur itu. Kalijaga saking kene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Di Sragen nopo dugi mriki. Sampai gawe wayang tengul wayang wong. Sunan Giri gak trimo iku haram gawe patung. Wong nak gawe patung ku sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijaga ora pati tau ngaji mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih senior. Ya ngene ae. Wayange iku dipeokno wae terus dadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis penyet kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Apik, wos apik tenan ukirane manuk. Tapi gulune iku protok. Perkarane pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Nah takok itu kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa kan nek keketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik, sithik wis mati jam. Mergo nak dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nak dibuak kabeh yo dene yo kepen di lemari larang dadi yo mau digraji ngangge graji besi sithik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nak dengul lah ijek. Wayang wong itu ora ijek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya fikih ku ya setiap kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali songo ya saged ngrekayasa sapa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ya pancen ngoten niku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun nggih sampeyan kudu ya pinter ngaji. Hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetap maksiat ila yaumil kiamat. Cuma ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode. Kowe kok aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi ya Rasulullah sama wa Islam tapi jenengan aja nglarang kula nyolong. Jare Nabi sementing salat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri ada sahabat yang protes ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong? Melarang dia nyolong. Jari Nabi dawe sayan hakul. Engko anggar sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong dia. Ya karena orang itu bertahap. Semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi gak pernah mengatakan nyolong untuk halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ana wong Islam pamit Nabi boten zakat. Nabi nggih mental. Ya sementing kowe Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sendiri. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak kue kecangkeman munamuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim. Semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Dia omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki udah santai. Omong-omongan.
Oh, kabeh sahabat nyentak bar salat, wih salat umuman rasa ngene. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, apa ini ya Rasulullah salat kok omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng oleh Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. Ya Arabi inna hadhi salat munajatun. Ya salat itu pancen omong-omongan, tapi ngomongnya di pangeran ae. Ya ngomongnya apa? Pangeran ae. Because salat itu munajah ma Allah. Ya omong-omongan tapi di pangeran. Nak omongan mbek manusa ora usah. La yasuhufia kalamun adamiyun berhubung salat itu ngomongin mbek pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Iki jae wong Arabi tadi. Fa wa ma wajadtu mualliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma ghadibani wala naharoni walan taharoni demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan inna hadhi salat munajatun la yasuhufia kalamun adami. Jadi Nabi yo enak wae ngendikan. Iya dong pancen salat iki ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek pengen. Yo dadi ora usah ngomong kabeh. Menungso. Ora rasa. Baleni salat tembet Nabi ya. Mbok mate kok sedok keren, padahal Nabi ini ngoten. Ora roh. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ne bijak kena umate wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa. Kerenge didhisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, napa terus napa. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakada wajadna dzalika salafan wa khulafan. Panjen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Enggak bisa kamu katakan syartus sihah syarat sah. Fa innal janazata laisat biman ziratil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kok nak mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didakok. Ngarep. Berhubung ra imam kok buri ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, sama cari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab terus Mahali. Saya termasuk pengajar kitab Mahali. Jadi kena bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene takrib aku wis ning Mahali. Iki ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bariku kowe golek aku. Ayo Gus bapak ya Gus. Debat gak apa-apa.